Kowe asu kowe kok tanggane bakal kayu mah didera wong liya. Tangga ki kok nuku murah kabeh kok. Sak mat-matke patung yo rupane kaya aku. Ah, dolan wae ah. Lihat kayu. Tanggane kok didol. Tuh, piye Kang? Bos, yuk kayu kayak piye bos? Itu pernah kayak bos? Ayo aku anu gur 3 juta kok. Ah, 3 juta. Mbok ditambah-tambahi lah. Wah, mau tambah yo donga pangestu. Mbok rokok-rokok bae aku ya rokok. Ya wis ora apa-apa, tambahi rokok. Telu yo. Oh, daripada nyepet-nyepet piye. Nyo iki. Iki tambahi 5.000 wae wong rokok iki 5.000 kok nang tuku jarum. Ya wis semuanya apa ya? Yo, oke. Jocis iki ya. Matane lah kok nyanyak nang pemane wong piye karepe? Ya ora tak nganu to mbok didol barang gunamu. Lah kok ditolong wis tak weke wong kok le tus-tusan. Matane lah didol sapa? Lah ya wong bakul ato ta ya. Kowe asu kowe kok tanggane bakal kayu mah didera wong liya. Tangga ki kok nuku murah kabeh kok. Matamu amblek ku ya. Wis ngene kono. Cuk. Kayu wis payu kok di nyang-nyang picek matane. Sibuk ah, Bos. Iya iki Jan, kayak nekuk-nekuk bonsai. Piye, Bos? Dhe dagangan sing kon proyek kurang gawan yang iki. Ono ke, iki mau bar bayari bos iki. Tukon piro? 3 juta, mundur sithik. Wis ngene wae tak tumpangi piro kono. Ayo, 500 ya, Bos. Wis ora masalah to. Ayo, penting kayu masuk. Ya iya. Cekak ora Masuk proyek. Jelas masuk, wis tak jamin badi, Bos. Siap. Alah lah dene kayak koncone kata ya. Ah, ngukur dadi akali tak aku kok. Cuk, anak kayak kok. Hah.